nyebut asroya kang ora wis dosa asih ning akhirat pinuji kalan sang ganjar wong kang welas ayo papat li mopan dari kuasanira tuwuh kakang kawah kang werna putih adi ari-ari kang jenar berit getihipun ingkang cemeng pusrika kang mayungi sak tingkah laku puniki mrih kalis ing sambe yan nenggih wau pundi kang tinarbuka sedinten kala mangkin dalang kandha buwana manganyut-anyut swaraning swarga loka meminta marang jawatane Jantura pundi
nenggih tata gumelaring Srimpi 5. Punapa ta tegesing Srimpi 5? Srimpi tembung wis ngarani sari-sarining ing alam donya. Pi punika sinipi tegese maujud dadi manungsa. Sedulur kang ana wetan putih rupane segarane segara santen manukane manuk kuntul kang mengkoni pukulan Bathara Narada apa kuasane nolak sekathahing Pancabaya. Sedulure kang ana kulon abang rupane kedadeane getih abang kang mengkoni pukulan Bathara Brahma apa kuasane nulak sekathahing bilai. Sedulure kang ana kidul ireng rupane segarane segara wedi kutaning Waja kang mengkoni pukulan Bathara Wisnu apa ta kuasane wis anyelametno jabang bayi kang lair ing tumeka ing dina samangka. Sedulur kang ana lor kuning rupane segarane segara madu kutane kutha Kencana manukane manuk podhang kang mengkoni pukulan Bathara Kamajaya manjing jroning nur cahayane. Sedulur kang ana tengah biru rupane kang wujude roh ilafi kang kumpuli jasmani lan rohani. Kang 5 ginugat dadi 7. Sedulur 7 ginugat dadi 9. Kalamun digugat 10 rusak jagate. Wadya Kulawatu Barat aku gurumu Utono manungsa arepe diruwat ayo padha gak mikir. Woi Konco, ayo nang Kabupaten Malang ono wewengkon kang ladya anduk rezeki pakanan. Wau sang dulur 4 5 pancer arep dihet kang putih kuning abang lan ireng rebut unggul silih ungke samono tan gelem ngalah rebut panguwasa gelare kang 5 ihe ketang kolang ketang kolang kaling bok-bok kecepok wohoi Wadyu Barat kabeh sakono kang tak arani Toto Siyogo nungsum bendaran panganan ana ing desa Tumpang Rejo.
Basuki. Ong mandira ulun Basuki langgeng. Niat ingsun angruat kadange papat jabang bayine bocah ana kang rinuwat aja namala Cintraka. Oh Munawaswah. Duk nalika sih awang ulung jagat durung ana kang gumelar. Amung Sang Hyang Wisesa kang kocap semedi ana sak tengahing awang-awang tinon kadi gentha sinangga asta pinusti dadi pecah dadi rong prakara. Saprakara dadi cahya nur cahya. Ingkang rong prakara dadi bumi kelawan langit. Minangka papat uger-ugere Bathara Guru. Bathara Guru kuwi sik sekaliring Sang Hyang Wisesa anggenteni ana ing Arcapada nonton akrama kalian Dewi Uma. Tulya bumi pisah kelawan langit. Oh mangkono ngayonaken dewa watak 30 kang sinaretan kabeh padha manjing jroning sasana. Milanipun wonten Kala lan Durga munggah dumateng kahyangan Salendra Bawana. Om ajiku sang Otoati Amaraja ta ajiku Amaraja tawusku Renu Maya getah maya Cicaya Parasia Amitusa Sadumeyo Lawakni Sidurbala Sidurbali Sisri Maya Gatah Maya Si Bintaka Si Bintaki Si Murwata Si Murmati ing mangking suwun ruwat sampurna kidalang Pandhawana. Ong Angkara Ludra kabeh padha sumingkah sumingkira prajamu ing tawang tuwang ana manuk mabur cucuk gawanen lunga iberna ing barat plises patahing panca baya riwat saka dayaning Srimpi 5 ajur luluh musna ilang Sukertanira dadi Waluya jati temah Waluya. Oh ora pangling kang tumeka gonku ngurwat ana ing desa Tumpangreja. Iki tata ongkrong Bathara Kala kelawan Durga mangongso-ngongso. Aja sira cumantaka kae kisruhe ana ing jroning anggoning ruwat. Ong Titi Angkara Lutra. Mas pati raja dewaku. Bathara Kala ana parigawe apa kowe tumeka ana ing praja Tumpangreja? Tak sawang saka ado. Kok kaya ana wong dalang. Bareng aku teko kok wis biyen. Tutupno dalangku. Aku kok ngono nutukno dalang wis mari anggonku ngruwat si Jabang Bayi Sukerta. Aku gelem dalang. Kuwatone ana buruane Bathara Kala. Apa sing kok karep? Gaman mutung Bedama iku dadi buruane dalang Pandhawana. Wala dalang. Tanganku bedhong iki. Yo, Tak kono. kene tak tampanane. Oh, ngoto boko
Walawa Satata Sangkala sangkaring lara Wisnu kena ing lara lungguh ana ing otot lan ana ing amperu kang lara mulya-mulya dening Sang Hyang Bathara Guru. Bathara Guru kena ing lara lungguh ana ing tutuk turune lumemah lan saranduning badan. Kang lara mulya-mulya dening Bathara Sang Hyang Wenang. Sang Hyang Wenang tan kena ing lara maring kumpul kelawan Sang Hyang Tunggal manunggaling rasa tunggal kelawan jati rasa jati wis waluya dening Sang Hyang Wisesa. Om awi genam astuna masidham sombrastang kala